wong sing ahli ngaji ya dok, dok berjanji. Ini dari siapa berjanji bid'ah atau apa gitu? Kanyang teman-teman. Enak dengan berjanji bid'ah, tahlilan bid'ah. Nah, Maulid Nabi bid'ah terus. Terus wong kudungan sadar ngarani bid'ah. Padahal yo ora seneng babe. Cuma nek kadang yo nek disalahgunakno. Heeh. Kuwi ora wong wedok. Kenaan ora ketoro. Lagi timbul keinginan itu padahal kan juga harus yang dikena kamu sendiri. Nek, karena kalau nambah api, ya apa sih ngarang ini? Cawang lanang jadi cadaran kaya itu, ya pak. Jadi kayak keanuan ya mau. Cucuk omu, betul. Ya sepokok cawang lanang pura-pura awal om itu nggak bisa cadar. Lagi timbul keinginan itu. Oh, wonten kejadian gitu bang. Yono, iki deh Facebook no. Kadang tiang napa badhe mujutaken sedulure ngoten niku sakit to, Pak. Sakit. Tapi kudu resik tenan. Dan bener-bener kudu resik. Niku mawon mboten gampang-gampang kok. Tira kate kudu. Masalahe napa pun sing metuk iki biasane ku sing dulure awake sing paling elek dhewe. Ngoten nggih. Nggih. Cara kasare cara wayange mun Rahwana. Sing petuk ku mari Rahwana, mari Rahwana terus Kumbakarna. Mari Kumbakarna laki Sarpa Kenaka laki Wibisana. Sedulur awake dhewe sing apik dhewe. Ndudono nek awake dhewe bener-bener iku tapi ya ora gampang-gampang. Kene ya sik urung iso metuno tenanan kok. Iki tenan ora gampang, ora anggere wong Gus, saged lupan. Wayang. Mas Mono kan wayang sih. Wayang. Ibarate kepengin dadi menungso sing sampurna kan awake dhewe kan jeneng penuh dengan kemurkaan, penuh dengan nafsu, penuh dengan kan iku pas semuanya kan Kumbakarna. Napa? Desa muga niku Rawana niku. Pola kayak ngene. Manungsa awak dhewe lho sing rombo masih. Manungsa tarif iki ya itu. Aku lho Mbak Desa Kecamatan Kumbang ngono. Nandingi almarhum Pak Subari. Oh, nggih. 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 Kecamatan Kumbang ngono nandingi Pak Subari. Pak Subari. Mbak Subari nggih. Almarhum nggih. Pun almarhum Pak Budi. Arep kapundhut mau nekakno banjir bandang angin puting-puting sebaran sak kabupaten Tuban sampai Jatiroga rata. Niku tiyang ibarat tiyang kula maros semua. Lha jenengan nggih maros semua, Pak, mboten? Niki tiyang. Kok mriki jenengan? Nah, tapi kan urip piye ten maros semua. Nah, abrot kula buit-buit kula ten maros semua. Makom-makom mbah buit ten masjid niku. Nggih, nggih, nggih. Pak Subari. Pak Subari. Pak Subari. Tang Jawa niku. Jawa. Campur cara niku ngoten lakone campur niku. Kan guru torekoh bareng. Oh, nggih. Wong kula kan dari ngaji wiku. Nggih, panjenengane ngendikan, "Mun nek aku ora ono sapa sing ganti ngoten." Kurang lebih nggih seminggu. Lah kula iki kan panjenengan badhe tidak pundi lho tenan lho. Kan wayahe mulih. Saiki ngene badhe wong sambil kok mae di iki lho ya. Ora ana pondok ra apa. Kok ngaji tak ndem nang kono. Nggih. Dadi tenan. Dadi tenan. Yo, tapi wong jenenge gojak lho nang kene, kadang sik ana sing gak seneng ya kene. Mati mato. Tenan. Nggih. Gojak iki ora betah. Si Ari yo nek mau pengen nyakono padahal latar belakangnya yo dianggap wong. Nggih. Bangan lho. Panjenengan kula sing berhasil ya kemai dewi. Saleh Pak Subari. Ya ora cek napa dok lamitan nek ngene. Pak Muhaimin kan Pak Muhaimin nek Pak Mati. Nek sing ngaji ngene Pak Subari niku nek sing niku sepuh-sepuh. Dalu. Ini ku kula nate ditimbali niku. Le. Aku harus ngomong karo sampean. Nggih, Mbah. Ini dewean kula kali Mas Bari didawuhi. Sampean kudu hati-hati mergo pirapi sampean iki dikeki keluhan karo Gusti Allah. Wong nek dikeki keluhan karo Gusti Allah, biasane
akeh-akeh metu sombong lan takaburi. Nah, lho kula ngeten nggih ngapun njangkep Mbak Yai. Kula jenenge wong tasik enom. Nggih kula nyuwun doa restu jenengan. Mugi-mugi mawon aja sampai sombong lan takaburi kula niku medal. Senajan ate mung saiki wis tak dongakno muga-muga keturutan karo. Alhamdulillah. Gimana niku setu dawuh seneng kapundhut niku. Kula ngeten agak sering ngerti om no emoro tapi mau memoro mau nanya duduk dong kabin ngelmi terjadi tadi opo dan dia eh lakukan itu ya opo terjadi apa di sana om urung urung karuan gitu nek om medun ini kadang celukan ya so segala le ali ini kan diceluk masalah perano diceluk nah nek kudu apa parek deh mulai marke separuh separuh padahal wis nek no semua koyo ora rapat okane. Nek no liyane kan wong kiai-kiai itu ora kenal koyo komunikasi bali. Lah wong perano ne masalah celuk wis kok kene iki to. Wong iki wis ngaja. Wis to nakon mati tak entei nang ngerong kene wae. Iya mamar. Tak kawu monggo mar sok nang ngene dhek kabeh. Kuwi wis setengah separuh padahal nek kene semua no kumpang rapat okane. Tapi sing wong roh kuwi yo kene ali. Neno daerah Ngulon, Pati, Demak, Kudus, Semarang ya. Kiai ra kenal kenal koyo kenal, nyak-nyak wis mbek dhewe. Koyo ta. Ali. Nah tau ngene, nek dhewe iki ora sekolah ya ora tau ngaji. Tau ora ngene iki ono kok ngene iki aku lagi dikuwi ngiri Mbah Rup ya, wis baru sehat ya baru sehat. Cuma nek semua. Kok ono ngaji? Kok semua Tolong mainnya enak aku bisa langsung mentol minta ayo kau yang mau kerat enggak bu jadap nih gula asini lah gitu yang nggak paham gitu pan jarak nonton gitu pak pagi pagi tuh belum betul paham ini soalnya kok katah nonton lo mau dengar tadi bentuk turut dalan tapi asini nggak pinter jangan nopo ini wonten nih tuh geseng terus ini bagi seng sendiri bagi sendiri kok. Nek kula datang pendatang riyadh tempe kula. Anu asline tiyang tiyang pakah ngriki, Pak. Sapa lek Karsadi ta? Ini. Oh. Mbok iso ora tau. Hanya raya nang api dibuka ya. Sing ngrawuh kok Pak Amin. Nggih. Pak Amin niku pundi to Pak daleme? Kalau ni kan nanti disanjangi tiang dolan, no terus Pak Amin, plumpang terus. Sedikit yang ni, sedikit ayo. Oh iya. Niku kok sing buka makom niku terus sing ni. Yes, bukaan yes. Lino mengo ya aku. Tapi aku ya baru tu. Geng. Kalau aku cepat pas lo bos. Nah iya masa kita tadi. Masih tak? Iya masih plumpang. Jadi khalifah ya gitu berarti. Bantune mursyid lah Pak Amin. Pak Bak nenek tiang badhe jodohan terus ketemu Padulikur ngoten niku nenek serak nek dipenggak tenan solusine pripun napa? Wonten solusine napa mboten? Kayake solusine yo pripun iki nek senenge ki angel. Napa dirubah? Ora iso. Wonten saged. Kuwi nek diitung tenan ya timbul padahal ra kena percaya kuwi. Ya aku ra arangane pribon. Kuwi nek diitung wong sing gundul sing ngitung ya timbul. Tapi nek bento. Bento pokoke wis ra diitung, kabeh wis ra diitung. Nggih, karwan nek ngebu bingung. Tapi biasanya wong nek bento ngebu bingung. Ora ngopo nek bento tenan rep bingung. Ya ora bento kowe ngebu bingung. Nah, lagi kok. Ya patokane ora nganggo dina, pokoke dinane semalam Jumat apik ngono. Tapi kadang kala nek ati kok wis grundel nggih. Timbul padahal kena percaya. Nggih. Mantri bon iki.
Tapi aku nyata tau. nih, saat ini kini unsur unik nyata nih, di kata sing kebukten. Nggih, kata sing kebukten. Masalah yo piye? Dero, pura-pura ngebu bingung, wis ero. Wis ero, kecuali ada ero tenan, menisan. Asini wis yakini lah nggih. Nggih, cuma kok diitu kan ngono. Padha kali jeneng. Tapi jeneng kan jare ora percaya, tapi nyoto. Jumlah 5 ya gawa sasaran. Jumlah 10 ya gawa sasaran, 15 gawa sasaran. Niku. Ora niku nggih dulure kula dhewe sing Kalimantan iki nggih ngoten. Bakar logo. Bakar logo gitu. Jenenge niku Bagus Prayitno kan 20. Pasti iku. Ya ora suwe. Pakane pedhot iku. Dadi cara niku kan kan tibane tiba pati. Ora mati sandang pangane, mati judene, mentok mati wonge. Tenan niku. Lore omah iki ngoten. Jenenge sing kok sing jenenge niku lore omah Mbah Nah kuwi Imam Bukhari. Lah mari kok Adi Suwartin kan limo karo 15 pakane gowo iku dadi nek 15 pripun maksud e 15 kan ya tak ya ono cara kon iku wau iyalah dadi jumlahe ono cara kon iku wau diitung jumlahe jeneng niku wau maksud e niku antara ngarep karo mburi hitung jumlahe piro iku nek 20 kan tetep piye-piye kan tibane tetep entek ngoten nggih. Jadi kata sinten kelahiran ngoten niku nggih wonten nule wonten nggih apa nggih. Nggih carane nggih enten niku. Senen pon dina kosonge dina iki aja nanti dadi ngoten nggih terus sing. Kan senen pon pon pitu senen papat kan 11. Ngenten kosong enten niku ya jenenge ujar rezeki yo enten kombak-kombul enten paksa suluti ngoten niku bener banget. Nang kadang nganten di napa? Dicir karo niku dene pancen niku ditung jago ditung kaya dakon dakon niku asline iku nyeru perlambang ya sanepan sanepan niku umpar aku gak amat wong goblok nah itu man pagelem dene iya to koyo dene wong rumah tangga gawe sak lawas nang ya ditung nik nik kok apa meneh dong kene jelimet woi yo kene sing kitoke ngene sing kene gue gak ketemu kene akhirnya ketemu solusi ini gini gini golek no dino kadang melane kadang sampai mundur setahun kadang moko apa yo nggo ni dino ni wau supaya apa sing kanggonan yo kanugrahan sing digoni yo oleh kanugrahan masalah rezeki pati urusan ilahi tapi kan saura-orane kan awake dhewe kan berusaha. Nah, dong ini dipatokan TV-TV, setelah ini dipatokan TV-TV. Mulai subuh ke buku aku. Oh, tumpul. Sering nonton ini gue lagi. Goblok. Tontonan Dino lah, barbar. Tontonan Dino, jadi lima. Bagaimana kalau kadang kalau ngadepi ngadepi nganten barang kan dihitung. Dino ini, entah ini oke, ini aku dumat depre, ini kadang kalau aku main. Malah kadang kalau sampai metu buri barang. Ini aku. Ini aku buri, itu. Nggih, kaya anake kula kan omahe madhep mulo, tapi enten bidulan kok nggone lor. Dadi mantune kula pinginan iki medal iki nggih mburi. Tak durung nikahan niku. Dene ndoro niku nek kono ya wis, manut wae ya di radi ngono kuwi. Mesti ditunggu pengen ngitung modal. Mari ngitung. Mesti pamit aku. Dakon.